Dipun terasakan kalian Imam Ghazali, wa huwa qabilun likulli ma nukish wa ma'ilun ila kulli ma yumalu bihi alaihi. Anak nih, cah cilik niku Mas Hartono, anak jenengan niku. Di usia-usianya ini masih sangat mudah untuk kemudian panjenengan arahkan. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah amma ba'dah, la hawla wa la quwata illa billah. Para kiai, para masyayikh, para bini sepuh, wabil khusus Romo Kiai Kiram, Sahibul Bait Mas Hartono sekeluargi, sedaya mawon ingkang rawuh wonten walimatil khitan dalu punika. Masya Allah, dalu niki kita saged panggihan wonten dalemipun Mas Hartono. Sejatose kula kalih panjenengan niku sami. Bentene jenengan menika tanggi, kula menika rencang. Kalian Sahibul Bait menika. Sami-sami diundang mriki dalam rangka walimah. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuhaken, idza du'iya ahadukum ilal walimah falyatiha. Rangkane kula dugi mriki niku nekani walimahan mboten ken ngaji. Sakjane ngengken ngaji kula ngeten iki mungguh kula penghinaan. Kanten kula niku teng omah pun ngaji. Dadi nek ning jaba dikon ngaji maneh niku dianggep kaya ning omah gak tau ngaji. Makane wong ngunggahne kula lek mbisiki Gus ngopi teng Inggil. Ngejak kula ngopi teng Inggil. Ana ae bahasane. Wong iku nek diundang walimah teko. Walimah itu adalah ta'amun yutakhad li sururin hadisin. Cara bahasane takrib, cara bahasane i'anati talibin ngoten niku. Walimah iku masakan-masakan yang dibuat karena ada kebahagiaan yang datang. Mestine dalu niki nggih enten makme. Kok ternyata mboten, berarti niki yo gak patek walimah. Kula mboten ngerti wong kula nggih dereng disuguhi mangan, Pak. Tapi hitungan kula lek ndelok bentuke, ndelok hawane niki enek panganane. Wa amam mboten mugi-mugi mangken warung-warung dereng sami tutup. Kanten kula niku luwe adoh-adoh teko kene kon omong zalim Sahibul Bait asli ini. Tapi mboten napa-napa. Acarane niki khitanan, acarane niki sunatan. Kula nggih sanjang sunatan iki nyapa? Sunatan iki wis biasa ngerti kethok, waras, sehat, lanang tenan, ber. Wis ngono tok lho, Pak. Sunatan niku nyapa aku. Ya memang khitan cara awake dhewe sunatan merupakan sunnah qadimah. Merupakan sunnah kuno, sunnah kawak. Piyantun yang pertama kali dipun dawuhi kapure sunatan kalian Allah Subhanahu wa taala menika Mbah Nabi Ibrahim. Kondisine Mbah Nabi Ibrahim niku pun sepuh banget. Makane wonten setunggaling hadis populer, ihtatana Ibrahimu alaihi salatu wassalam wa huwa ibnu samanina sanatan. Sing paling menarik terakhire bil qadum. Mbah Nabi Ibrahim niku sunatan khitan
niku usianya 80 tahun dan sunatnya mboten ngagem pemes, mboten ngagem laser, tapi ngageme perkul, ngageme pecok. Iku nek wong Sidoarjo ilang, paham enggak ya? Bablas tenan, bablas ya babras. Alhamdulillah seiring berjalannya waktu kemudian banyak sekali alat-alat yang canggih, alat-alat yang memudahkan. Kalau tangklet larene pun sehat. Alhamdulillah Gus badhe sunah menika dinten Kemis sak menika sampun playon. Sing paling penting dugi kula panjenengan mriki niki sing paling baku adalah dipun suwun nderek-nderek ndongaaken. Mugi-mugi niki Al-Makhtun niki Mas Nizam niki putra Mas Hartono niki estu dados lari sing sae, dados lari sing bekti, dados lari sing bakal pikantuk ridane Allah Subhanahu wa taala. Sing paling bagus niku. Pancen termasuk kewajibane wong tua nang anak selain songko mulai jenengi sing apik dan lain sebagainya sampai teko nyunatne niki. Tapi ada yang jauh lebih baku daripada itu semua adalah memberikan pendidikan yang baik, khususnya terkait masalah bagaimana hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Yakni memberikan pendidikan yang mampu membuat dia menjadi harapan atau sesuai dengan apa yang diarahkan, diperintahkan Allah Subhanahu wa taala lewat bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jenengan boten usah kawatos, kula boten bakal matur kathah, kula namung sekedhik mawon. Anak niku pancen sebuah tanggung jawab yang maha dahsyat, maha berat yang dibebankan kepada orang tua. Kula tasih emut wonten dawuh Imam Ghazali. As-sabi amanatun inda walidayhi. Anak merupakan amanah dari Allah Subhanahu wa taala yang dititipkan kepada kedua orang tuanya. Wa qalbuhu tahir jauharatun nafisatun sadzijatun khaliyatun an kulli naqsi wa surah. Jenenge cah cilik Nizam niku kula wau tasih nembe salaman nembe panggih niki wau kula nggih kalih Mas Nizam niku. Hatinya masih suci. Jauharatun nafisah ay mislu jauharatin nafisatin syadhijatin. Layaknya sebuah bakalan permata yang sangat indah tapi mudah retak, mudah pecah. Masih khaliyah an kulli syaklin an kulli naqsin wa surah. Benar-benar polos, benar-benar polos. Belum ada warna, belum ada pola, belum ada gambar apapun di sana. Dipun terasakan kalian Imam Ghazali, wa huwa qabilun likulli ma nukish wa ma'ilun ila kulli ma yumalu bihi alaihi. Anak niku, cah cilik niku Mas Hartono, anak jenengan niku. Di usia-usianya ini masih sangat mudah untuk kemudian panjenengan arahkan, panjenengan gambar sak pingine panjenengan, panjenengan toto bocah iki arep dadi apa, gedine piye modele, piye amrih dadi bocah apik, dadi bocah sing saleh, bocah sing tertib, bocah sing adab. Adab niku penting. Mergo dawuh Sayyidina Ali, mana halawalidun waladahu, tidak ada pemberian orang tua terhadap anaknya a'dhama min ilmin yufiduhu iyah
au jahlin qabihin yamna'uhu minhu wa yakufuhu anhu. Tidak ada pemberian orang tua terhadap anaknya yang jauh lebih berharga melebihi ilmu, tata krama, adab yang pada akhirnya akan bermanfaat bagi dirinya, atau menghindarkan anaknya, keluarganya dari ketololan, kebodohan, ketidakpunyaan etika yang pada akhirnya pasti akan merugikan anaknya. Makanya adab niku penting. Dan itu hanya bisa dibangun ketika masa-masa kecil. Wa huwa qabilun likulli ma nukish wa ma'ilun ila kulli ma yumalu bihi alaihi. Ma'ilun ila kulli ma yumalu bihi alaihi. Memiliki kecenderungan untuk tertarik terhadap apa yang ia lihat dan apa yang ia dengar. Makanya nalika awake dhewe siap duwe anak, maka kita sebagai orang tua harus siap menjadi sunnah yang baik untuk anak-anaknya. Karena dia sangat terpengaruh oleh perilaku yang ia lihat, kata-kata yang ia dengar, situasi yang membangun dia. Fa in uwida al khaira wa ullimahu, ketika kita dari kecil, ketika anak-anak kita dari kecil kemudian kita biasakan untuk hal-hal yang baik, untuk hal-hal yang positif, hal-hal yang menarik, kita bangun menjadi anak yang memiliki pribadi yang menarik sesuai arahan Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dia tumbuh wa nasya'a alaihi, dan kemudian dia tumbuh besar sesuai karakter itu, saida fid dunya wal akhirah, dia akan sukses baik di dunia ini sampai nanti di akhirat. Yang paling penting mboten niku, Mas. Yang paling penting adalah dawuh setelahnya. Wa syarakahu fi thawabi abuhu wa kullu muallimin wa muaddibin lahu. Apapun yang Nizam lakukan di masa-masa yang akan datang, kok itu hal-hal yang baik dan positif, ibadah ubudiyah, muasah, mudaroh, dan lain sebagainya, pokok perilaku-perilaku yang baik yang dia lakukan, dan semua itu mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala, pahalanya pasti juga akan mengalir kepada orang tuanya dan guru-gurunya, siapapun yang pernah mengajari kebaikan padanya. Tapi nek diwalik, wa in uwida asyara wa uhmila ihmalal bahaim, ketika kita memiliki anak kemudian kita biarkan begitu saja dan kita biasakan atau kita biarkan ketika dia melakukan hal-hal bodoh, tindakan-tindakan tolol, hal-hal yang tidak memiliki karakteristik Islami misalnya begitu. Wa uhmila ihmalal bahaim, dan kita biarkan saja salah ya kono pokoke urip, pokoke lemu misalnya ngono. Kaya sapi bahaim niku nggih sapi, wedhus, kebo niku terserah lah, pokoke awakmu urip lemu sehat waras. Ruhaniyahnya sama sekali tidak kita bangun. Syaqiya wa halak, dia pasti akan menyesal, dia pasti akan kemudian celaka, dia pasti akan jauh dari keberuntungan. Yang paling bahaya, waganal wizru alal qayyimi, waganal wizru alal qayyimi alaihi wal walilahu, dan dosanya akan ditanggung siapapun yang bertanggung jawab akan anak itu. Dosanya akan ditanggung oleh orang tuanya, guru-gurune, wong-wong tuwa sing nang sandingi. Makanya Imam Ghazali nalika Allah Subhanahu wa taala dawuh niku anfusakum wa ahlikum naro. Apa terusane? Wa quduhan nas wal hijarah 'alaiha malaikatun ghiladun syidad la ya'sunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Imam Ghazali kemudian memberikan beberapa cara, beberapa trik bagaimana anak ini menjadi anak atau tumbuh menjadi anak yang menarik, tumbuh menjadi anak yang memang benar-benar diinginkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama kali adalah bita'dib wa ta'dzib. Bagaimana kita mendidik anak-anak kita, adik-adik kita, mendidik generasi-generasi di bawah kita, itu dengan at-ta'dibi wa ta'dzib. Diulangi adab kecilik.
kemudian atine diresi, artinya diwarai, kowe dadi wong sing padang, kowe dadi wong sing jembar, kowe dadi wong sing sabar, kowe dadi wong sing loman, kowe dadi wong sing memiliki kepekaan terhadap yang lain. Kepekaan penting nih, harus kita bangun dari awal. Sampean saapi-apike sampean. Saapi-apike sampean anggene ibadah nang ngarsane Allah Subhanahu wa taala tapi sampean tidak memiliki hubungan yang baik dengan sesama, semuanya nonsen. Semuanya gagal, Pak. Semuanya gagal. Beberapa kitab kita mengatakan inna jawami'a awamirillahi subhanahu wa ta'ala tarji'u ila khoslataini. Semua perintah Allah Subhanahu wa taala itu rata-rata sepaket. Yang pertama adalah at-ta'zim lillah. Artinya paketan, isi paketan ini at-ta'zim lillah wa syafaqah li khalqi. Semua intisari perintah Allah Subhanahu wa taala itu kembali pada dua hal. Yang pertama adalah at-ta'zim lillah. Bagaimana kita benar-benar membangun pribadi kita memiliki ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua adalah bagaimana kita membangun pribadi kita menjadi orang yang memiliki belas kasih, kepedulian terhadap sesama. Semuanya selalu seperti itu. Misalnya innallaha ma'al ladzina taqaw walladzina hum muhsinun ya. Walladzina hum muhsinun. Allah Subhanahu wa taala itu akan selalu menjaga, menolong, memberikan banyak fasilitas kepada orang-orang yang memiliki ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga orang-orang yang selalu berbuat baik pada orang lain. Banyak ayat-ayat yang lain, misalnya apa oke? Anishkurli wali walidek misalnya. Anishkurli wali walidek. Kamu harus memiliki rasa syukur kepadaku, kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi jangan lupa berterima kasih kepada orang tua kamu. Wong tua itu macam-macam, abauka salas, man waladak. Bapak kita itu ada 3, man waladak. Orang yang membuat kita ini brojol nang donya iki bapak awake dhewe. Kemudian man zawajaka bintah. Bapak yang dengan sangat terpaksa ngepek awakmu kabeh dadi mantu. Iku ya bapak. Terpaksa, jelas. Angger wong tua duwe anak wedok ngepek wong lanang dipek mantune iku mesti mir-miren sak pira pacakane, sak pira gayane, sak pira soleh jengrengane tenan Pak, mesti rada awang-awangan iki iso nggateni anakku kaya aku nggateni anakku ora mesti ana rada rasa piye masih bentuke iki anake kiai, putune kiai misalnya kaya Mas Haromen ngeten iki lah kan sing kiai bapake sing kiai kan baik. Atakan putune wayah entek jatahe. Mesti mertuane ya rodok mamang. Rodok mamang. Man zawajaka bintah. Terakhir adalah man 'allamaka ilman walau harfan wahida. Termasuk wong tua sing kudu mok syukuri, kudu mok terima kasih, kudu mok matur suwuni adalah orang yang sempat mengajari kita walaupun hanya satu harf, Bahkan diterusne wa huwa afdaluhum. Wa huwa afdaluhum anishkurli wali walidek. Ojo pisan-pisan ngomong awakmu iku wis syukur nang ngarsane Allah taala. Nek awakmu ora iso matur suwun nang wong-wong sing nyebabi awakmu saiki berada di titik ini. Siapapun orangnya, siapapun. Makanya Allah Subhanahu wa taala ini tahu dawuh ning setunggaling hadis qudsi. Sampeyan delok nang I'anah. Nang kitab I'anah. Ana dawuh abdilam tashkurni idalam tashkur man ajraitu an ni'mah ala yadayhi. Awakmu gak bakal iso syukur nang aku Allah Subhanahu wa taala sampai awakmu iso matur suwun nang wong-wong sing nyebabi awakmu saiki berada di titik ini. Kamu sekarang berada di posisi ini. Dan ini banyak sekali sing nyebabi awakmu saiki jek urip, saiki jek lemu-lemu, jek sehat. Omong dirungokne wong dan lain sebagainya. Cerita jek enek sing gelem ngrungokne. Awakmu ndayoh jek enek sing nyuguhi kopi. Banyak sekali orang yang kemudian membentuk karakter itu. Sing kudu mok matur suwun. Masih banyak ayat-ayat yang lain. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Fa amma man a'ta. Wah, ini kadang-kadang durung duwe hubungan sing apik mbek pangeran. Tapi mbek wong liya luar biasa apik. Punya potensi untuk kemudian atau di kelak hari kemudian dia akan menjadi baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wong sampean duwe tangga bedindang ya. Duwe tangga gak jelas, jamaah gak tahu, tahlilan ra tau melu, misalnya lah ya.
ngopi, wangger ngopi tondak tanduk gak mulih-mulih misalnya. Tapi lomane gak karuan gitu. Wangger dhek ngopi kanca-kancane do teko siap ke atas kabeh. Misale. Loh, iku kok cantengen ngono tok ae. Gak usah lara sing gawat-gawat, cantengen terus dhek gak ngopi ngono tok. Kuwi sak desa goleki. Sak desa goleki. Beda nek ana wong ahli jamaah misale. Ahli jamaah misale koyo Mas Dedi niku jamaah tok misale. Ahli pol jamaah. Bendina mujahadah. Lek perlu bendina poso barang. Tapi bakhile turut sikut gitu. Cetile turut sikut. Misale lho niki misal tok. Aja sampe ngono sampean. Aja sampe sampean. Ahli jamaah tawatib semua nakipan ngarep dhewe. Tapi gak tau ngadakno gitu. Misale gak tau ngadakno, kok ngadakno ngetokno, paham gak? Gak tau ngadakno, tapi diundang tanggane mesti teko ngarep dhewe. Muangan teh akeh jek bungkus, misale ngono ya. Kan ono sing ngono kuwi. Buahile gak karuan. Wadah. Gua apa Pak? Tempe penyet cerite. Tempe penyet. Iku jan kawula-kawula sing mereke tempe penyet. Jan tenan. Artinya adalah kawula-kawula pilihan terakhir, paham ya? Nang prasmanan wis daging macam-macam, iwak macam-macam, sate macam-macam, ono tempe penyete pilihan terakhir. Paham ya? Artinya keapianmu ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala kemudian tidak kamu imbangi dengan kebaikan kita, kebaikan kula panjenengan niki teng ngene tangga-tanggane awake dhewe. Muskilat, Pak. Muskilat saestu. Lho saestu. Oh wis to. Tampilane kuyai misale. Nang ndi sarungan nang ndi kopiahan wis mantep. Lek perlu mlaku sak mlaku nggo soban misale. Tasbihan pisan nggo tasbih misale. Wonten ngoten niku, Pak. Tasbihan ning ndi pasar tasbihan, blantian tasbihan, ngapusi wong tasbihan. Tapi ketika kemudian tidak memiliki hubungan yang baik dengan keluarga, mbek tangga, muskilat, Pak. Nalika jenazah diangkat, moro-moro takoki, jenazah niki sae no mboten? Kok dijawab mboten patek ngoten. Wah, muskilat, Pun. Masalah nih. Tapi nuwakalo kaya apa? Kok kabeh tangga dulur seneng nalika mati terus jenazah diangkat. Catetane wis welek kabeh iki. Catetane wis masalah kabeh, abang kabeh rapote. Ning ngarsane para malaikat al-katibin li a'malina niku wis abang kabeh, jenazah diangkat. Jenazah niki, jenazah Mas Haromen niki sae napa mboten? Kok misale jenengan tau wegas jawab sae. Mamang. Malaikat arep nyetorne ning ngarsane Allah taala iki mamang. Mamang. Positif. Malaikat pasti mamang nih. Mamang. Kok apik? Karena 70 tahun dosamu dengan Allah Subhanahu wa taala, Dawi Sufyan As-Tsauri jauh lebih ringan daripada 70 detik kesalahanmu dengan sesama. Masalah tenan awake dhewe. Makane cuk pisan-pisan golek masalah ambek wong liya. Apa meneh tangga. Duh. Mane ojo gak ngawaki mbek testimoniune wong aja gak ngawaki. Aja gak ngawaki tenan. Aku gak wong-wongan aku. Pokoke aku pangeran, aku mbek pangeran, aku perangan. Soalus wong. Apa-apaan yo. Fa amma man a'ta wattaqa. Ketika dia sudah baik dengan orang lain, mencoba membangun kebaikan dengan Allah Subhanahu wa taala dan istiqomah akan itu, fasanuyassiruhu lil yusra. Nang donya ya penak, insyaallah tekan akhirat ya penak. Niku muga-muga sapa sing disunat mau jenenge lali aku. Nizam, muga-muga Mas Nizam iku muga-muga estu-estu dadi wong sing apik. Bitakdi biwa tahdib Mas. Diulangi adab sing apik, atine diresiki, dadi ana wong sing padhang, sing sabar, sing lembar. Kemudian wa ta'limihi mahasinal akhlak, diwarai budi pekerti yang baik, sungkem sing apik, salam nek enek sing sepuh ndingklu, nek enek sing sepuh syukur-syukur nek panjenengan purun mondokaken, Pak. Kathah to pondok mriki kathah pol. Niki masih bentuke kaya ngeten Sahibul Ma'had. Niki kiai niki. Senajan dhek emoh celuk kiai. Tapi niki kiai kan. Kathah Sidarjo niku. Sidarjo mlebu Sidarjo tok niku wis bentuke bentuk wis NU, Pak. Aku arep nyebut merek sarung nang kene wedi. Wedi ya. Kathah lah. Ya syukur-syukur nek saged panjenengan celakaken dateng
para kiai-kiai, dateng para guru-guru, dateng para ustad. Monggo panjenengan celakaken. Tapi yo delok-delok Pak Kiai ini Pak. Yo aja kok angger misale prejengan apa misalnya terus mesti kiai ngeten lho, sing paling penak sampean golek kiai tenan kok gak sampean ngene tok. Iki mbiyen Mbah Yai iki mbiyen ngaji nang ndi wis ngono tok. Pokoke sampean tahu ngerti Mbah Yai iki mondok nang ndi, gurune sapa, insyaallah beres iki. Nek jenengan gak tahu ngerti iki mbiyen tahu mondok nang ndi, kok moro-moro dadi kiai, niki masalah niki Pak. Saestu. Mergo al-qiraah wal ilmu sunnatun ya'khuduhal asahir anil akabir. Laulal isnad laqala man syaa masya. Karena agama ini kan sumbernya Al-Qur'an was sunnah. Itu harus kita ambil dari sesepuh-sesepuh kita, dari guru-guru kita untuk kemudian kita pahami dengan baik, kita amalkan dengan baik. Setelah itu kita gedok tularkan kepada generasi-generasi di bawah kita. Kuwi kudu ngono terus. Gak iso moro-moro awakmu terus moro-moro. Aku gak guru-gurunan, aku langsung Kanjeng Nabi gundulmu cepot. Gak iso dul, gak oleh iku pelanggaran. La tahmilil ilma amman la yu'rafu bitolab. Ini adalah peringatan Imam Malik radhiyallahu taala anhu. La tahmilil ilma amman la yu'rafu bitolab. Jangan sekali-kali kamu ngaji dari orang yang kamu sama sekali tidak pernah lihat dia itu dulu mondok di mana, ngaji sama siapa, moro-moro ngalim. Engko santune Mbah Gogel rahimahullahu taala. Wah ya bahaya Pak. Harus jelas. Kemudian wa adami ta'widihi asbabar rufahiyah wa adami tahbibihi at-tana'um. Nggih pokoke cilik ya rada diwarai ngrekoso titik-titik Pak. Rada diwarai ngrekoso, aja terlalu dimanjakan, ditoto. Kemudian dijauhkan wa hifdhihi minal qurana isu. Ini paling penting nih. Wa hifdhihi minal qurana isu. Dijauhkan dari teman-teman atau diawasi dari teman-teman yang tidak baik. Kula mbiyen meh dadi wong apik Pak, meh. Lamun toh gak cetuk kanca-kanca modele ngeten-ngeten iki. Lho saestu. Kula mbiyen meh dadi wong apik. Meh wong aku anak kiai Pak. Aku anak kiai, tumbuh kembang di tengah-tengah pesantren. Bapakku kiai tenan bapakku. Dilalah kersane ngalah, luput. Entuk kanca modele ngeten-ngeten iki. Waduh. Almar'u iku ala dini khalilih. Nggih ta? Almar'u ala dini khalilih. Orang itu sangat terpengaruh dengan temannya, sangat terpengaruh. Nek koncone apik ya insyaallah potensi dia menjadi baik sangat tinggi. Nek koncone sobek pun moro-moro iso dadi imam paling sobek deh. Lah saestu. Dan yang terakhir adalah wa husnil muraqabah inda makhayilit tamyiz. Niki dawuh Imam Ghazali. Nek pengen anake dadi wong apik, anake sukses, awakmu kudu meningkatkan pengawasan secara ketat, secara luar biasa ketika anak kita sudah mulai tamyiz, mulai paham, oh kayak ganteng, kayak ayu, kayak elek, kayak pesek, kayak dugur dan lain sebagainya. Iki kudu diawasi tenan. Pun lah mboten perlu panjang-panjang. Kon jenengan nggih ketawi pun pucet, pun ngelu, sami kalih kula. Sing paling penting sepindah malih mugi-mugi anggene walimah menika estu-estu dipun ridani kalian Allah taala. Lan mugi-mugi barokah tasyakur menika estu-estu dados keberkahan kagem keluargane Pak Hartono. Lan sing paling penting panjenengan ditimbali wonten mriki sedaya niki mugi-mugi semakin mengikatkan tali persaudaraan panjenengan kalih keluarga Sahibil Bait menika. Pun kula kinten cekap niku ngapunten sedaya mawon. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun paringi putra wayah ingkang sae, keluarga ingkang tata, kesehatan ingkang prima, lan muga-muga awake dhewe kabeh kangge Allah Subhanahu wa taala terus diparingi pitulung, diparingi hidayah supaya iso ibadah ubudiyah kanthi sae. Pun akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pola iki. Donga iki. Kula niku kon donga niku lemes, Pak. Al-Fatihah. Idina syukur mustaqim wa syukur ala
اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا يا الله انا نسالك بحق سوره الفاتحه المعظمه والسد المسني والقران العظيم ان تجعلنا من اهل الخير وان تعاملنا معاملتك لاهل الخير وان تؤتينا كل خير وان تفضل علينا بكل خير وان ترزقنا كل خير وان تحفظنا في ديننا وانفسنا واولادنا تلاميذ تلميذاتنا اصحابنا اخواتنا من كل فتنه ومحنه وضيق انك كل خير متفضل بكل خير مؤتي كل خير مانع كل خير يا ربنا يا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا يا الله سلمنا جميعا يا الله سلمنا من آفات الدنيا والدين سلمنا من آفات الدنيا وفتنها سلمنا من خوف وحاذر بحق قولك يا الله سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم. يا رب ارزقنا الصحة والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. ارزقنا التقوى والاستقامة وطمأنينة والسكينة وحسن الخاتمة. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.